Apa? Buruk. Iku nang ngarep lho. Iku lho, wis. Wis. Wis ya. Supernova kembali bersama Philip Basio di sini. Kali ini kita akan persiapan cus. Yo, Iku alon-alon iku nggone wong meteng iku. yo nganan sih. Hah? Yo nganan sih nih alon-alon. Iku apa wangel iki nyalip okta iku. Apa ya? Alip yo apa? Nyalip turu kok. Kuning ploso deh. Sapa? Tah. Iya nang ploso ya. Mulai nih lah kuning ploso sih. Lah bojone nang kono. Wis bojo. Durung. Yo mbekne ngono, tipis-tipis. Mbekne tipis-tipis. Embange nek bengi ngono ya. Nek Gatel. bengi kok adem-adem iki lapo iki nah ya wis. Adem-adem gatel. Gatel Nek sing ngukurno. dikukurno ya. Mari kudu kali cek. Oh iya. Lha iku gak apa-apa ta kali, Jung? Aman ta kali, Jung? Ya? Kali Jung aman ta? Nek sampai meneh gurung ngono kabar perlu diwarani. Yo. Kondang Loh, mlebu berita. kepet. Lah kok ngono mau dene. Telung dino, kira telung dino gak oleh pabrik iku. Gak oleh. Kalau dino SSP kok. Tiba-tiba kok bengi, poin bu, wis. Diure berarti. Urip. Jalali ngurbene. Ora enek. Hah? Gak enek. Mentah-mentah. Cek sih. Dicek. Oh, anak wong iki. Oh, masuk ngono lho mentah-mentah, orang sing Oh mateng. iya. Kali ini kita akan menuju pulang, tapi ini lewat luar ya guys. Oh Zainal ambek Ya. Rizky mulai maghrib terus ya. Good. Oh aduh, Kau mak kayak tisu sampai maghrib maghrib. Oh maghrib. jam 6 sampai jam 6. Ngawak nek aku jadi security piye protes aku. Ya protes ya mulai. Kuncine kok anu kena nang omah kowe. Iku masali lah aku. Ndi? Iki. Lah motornya juga ini. Nah aku dari Jainal yo, kok kuncine kena nang omah kowe ngono tok. Terus mari kuncine kene nang omah ya. Kok anu dek ndukur meteran wis. Dari sing kari dhewe Malik piye? Yo cek kapok. Terus nang omah. Pak Malik, terus nang omah Pak Malik. Pak Malik kok aman derek ning ndukur meteran ae ya. Bajing banget. Iya darah-darah. Ah, so.
Saya sing di nom-nom itu semayani. Guys, kali ini aku mau menginformasikan kalau beli rokok Supernova sama Space bisa beli di channel ini ya guys ya, harganya terjangkau banget ya. Untuk harga Space 15.000, untuk harga Supernova 21.000, belum termasuk ongkir. Ayo guys, jangan lupa di order di Pilot Pasio. Gabut. Nah, Nanti gambare Space rokoknya. nah, Nanti gambare. joko sih tak tampil no. Aduh ngedit mana gak usah wis. Nah, enak. Ya, Pet. Ah, seruat ya. Males ruwet. Gambare gare jaluring grup. Tempelno ning gone videone. Nyo. Gak usah males ngedit kan. Ya sing simpel-simpel wae. Yang ini dikai nang kene ngene tok ya. Soalnya untuk fee ya. Jadi yo gak cuma itu bandi tapi itu fee. Nah, Ya kan. nah. Enak ya. Mas Ali kan gak itu fee itu bandi toh. Ya. Nah, teko Supernova itu fee. Supernova itu tere awal mikir dia. Ah iki yo. Wah, berarti ke pick up kok gregekno kok. Iso balap pick up agak aja. Pick up kok gregekno. Coba gak gelem minggir kok. Apa ya? Aku tak males buat jeruk. Yo, caranya cilik kok mobil kok. Tuh, banter ya Okta. Oh, oke. Terus Dulu merah. ancep lah. Ade. Bandar. Nah, supirnya PUBG ya? Enggak. Sampai PUBG. Supirnya PUBG gak diinjek no, rugi ya. Alah paling kamu merah kesalip bisa. Mobil ya. Mobil aku merah ngarep kesalip. Karena kono rame titik mandek deh. Biasanya aku pom bensin, ambil lampu merah. Aku omahnya anjing sepi ya, di sini apa itu? Mae wis mati dah. Hah? Mae wis mati dah. Baru. Ya kepet Tapi aku runung ning omah yo, sepi yo. Apa iki? Dia yo kesepian. Serang gue mbak, rambut dulur. Tuh anak tunggal lah Okta. Nih, nih. Oh, ya masuk. Ya bener aja kalau kerja ado anak tunggal ya. Oleh jodoh pembawangan di materi ya. Oke bisa. Rada tante-tante. Kepet. Hebat. Yo, meskipun gak tante tapi tuwean sing wedok kowe. Ya, sementing kena dia. Ya kena. Sementing kena dia. Ya kena. Tapi bojone mobil iku bojone kena tagak iku. Tapi iya ya. Bojone mobil juga kena tagak iku. Garing paling. Menopause ya? Yo, aku butuhnya akeh. Lah ya menopause ya besan. Menopause. Wis kering ya. Yo mobil sampai kapanpun yo gak ono keturunan. Ya kene. Nah, bojone mati rabe maneh, mbok maneh. Yo mbok maneh.
Tapi ya apalah keturunan wong Ya, urip iya. digode dhewe. Ya ngono tok ae kok. Lah urip digode dhewe. Oh, gue dhewe. Keturunan ya ora kena dijagano ya. Duwe anak ya gurung pura mesti nulungi. Kurang mesti. Ya iso tambah ngreweti barang ya. Ya Nek ana nek ngeruweti positif. positif, ngeramut soalnya. Heeh. Ayo jenenge ngeruweti positif. Bantu kurang ora mesti. Kesalip. Oka. Iya. Gue cuma nyerwul. Tuh, gol. Lah, suwi lambat ya. Ya. Sing barane lambat iku ya tertebu ngarep. Ya, yo terbawa yo. Nguri nih ora wani nyalip. Ya ada neng yo kawane nyalip. Iki kok mana iki? Arep. Lah iki buka platnya beda. Oh, iya ngip-ngip tok. Tungguan tertib. Tapi ya sikat ta? Nih. Sikat ta? Iya ya. Loh. Oh, ya tak sikatnya aku. Oh, enggak ono sing anu. Yo kan yo tertib barang kok. Tipis-tipis yo. Tungguan tertib. Tertib tipis-tipis sing enggak apa-apa. Kok panas ayo? Wis gak musim udan ta iki? Wis ya. Betul. Maro iki. Udan pirang dino ilang kan. Jarane gering iki. Eh. Cuaca cerah untuk hari ini, guys.
Wih, mampu. Mulaan kok dodolan. Oh, panas. Koma. Hah? Ngambune sapa gerek? Pandan. Nah, nek panas ngene iki bakul-bakul seneng. Bakul seneng terus. Apa mana sih? Bisa dodolan, gak kudanan. Berarti apa ini? Musim kemarau atau musim hujan? Yo apik karo-karone. Nek udan kan petani ya seneng. Aku ya seneng hujan. Hujan-hujanan. Ya udan ya panas ngono. Tapi Oke, guys. iki wayahe udan panas. Itu aja video pilot Fazio hari ini. Besok sambung lagi video selanjutnya. Bye bye.